rombongan parkir etan. Parkir etan ono. Taruna jaluk lagu memanik. Yen ora dituruti bubar kabeh. Wah, samane mbok bayani iki. Cara ngomong kene. Ora dituruti menjaluke. Kompak sangat kok Pak. Kompak tenan. Ngantek sing ana sing joko parkir berarti sing mirsani pirang-pirang saka jaba desa. Full luar biasa, luar biasa. Coba diaturke lagune Mas Gareng. Memanik nggih. Memanik. Iki sing sembah tak pilihne Bendahara di Jolaras Indonesia. Ibu Menteri Keuangan di Jolaras Indonesia. Memanikmu kudu kaya apa? Kejaba Menteri Keuangan ya Menteri Perdagangan. Masa perdagangan? Menteri Bojo. Oh iya. Ketoke aku gagah kaya Duryudana ning panggungnya ning omah ya bisa-bisa ubah-ubah. Oh, itu kuwi estu mboten lho Pak. Ora. Bisa-bisa wis enek dhewe sumbangan. Ya. Ya Bu. Dalu bundaku Masya Allah cantiknya Indonesia ya Allah sedina-dina dong pers kok pers kata-katamu bohong aku ini ngelenggono mergo saking bekti karo panjenengan jenenge tak dawuh ibu kula piyambak nika kados bapak kula piyambak jenenge kaya ibuku tenan estu kuwi ya mesti nyuwun akuan kok iku iya ning gen komplit aja lami sing gen katut diwiwiti saka Jolame Salamban terus dibajutke lagon memanik pamundhuke Karang Taruna parkir bagian wetan Santika iya Bu aja sok gampang janji wong manis yen tok anu manis Monggo, buka celuk Bu Dewi. Nah, diaturke karo anak-anakmu wedok Bu Dewi sing padha melek. Nah, sapa wae Bu? Puspita. Rahma. Bibita. Mama. Semuanya. Nani. Nah, wis wae anak-anak sing ana TikTok. Sowane. Sing Puspita. ndak sing sak anu artis. Nui. Nabisa Nui. Komplit itu tambah dulu loh nanti TikTok. Nah, maka Bu, ya, buka celuk.
Tombo kesel karo tombo ngantuk ya Mas Garek. Izin, kain. Pamundhut saking anak-anakku karang tarunan ana ing Bereng ingkang njaga parkir timur. Nggih. Iki sabanjure minangkani dawuh iki wis transfer uang 1 juta rupiah. Masyaallah. Ingkang sedulur kula Sinara Wedi ing wonten Cikarang Jakarta. Ingkang nembe medal saking rumah sakit sawetawis diganjar gerah. Ya. Sapa? Jenenge Bapak Eko Mugiono. Oh, nggih. Sing